ayah denok sing 2925 kang lebih gaul, bunda lebih gaul sing dua dede salva, bunda satria wong tulang pereng sing selalu setia, mimi April sing ananing Abu Dhabi, nok ila bos Malaysia, wong kali gede, ayah Ocha wong pindangan. Nok mai sing duwe ade di Firmansu tim kreatif kenangan jembatan Kalemajang ning kulon celeng jalur Jakarta seberangan kidul adepan Alfa kelingan kakang lelara kula papai Gayatri wong sing paling sayang dewe. Doblong dawa rambutin ondere cingkrang dur sendang duite oli ngadoli jempe nok nita nok aam inces dewi anggo sing joget siapa sayang pemuda Blandongan pemuda Blandongan pemuda Blandongan pemuda Blandongan pemuda Blandung ningumah sampean menanti sen benere kaya wong benti sen blinyangka watake lumayanan blekena dalam pokong setia nyikep karo kanggulu nonggoni laki beli turu-turu balike esuk cangkeme mampu ninggulu rembel kecupan lulu mabok wadon ayu kula beli cemburu dugal karo nafsu enang telu pemuda Blandongan pemuda Blandongan sing mantak dadi kula blenake nangguhi laki mancing ning kape wadone doblong dawa rambute ondere cingkrang dhuwur sendale duite oli ngadoli jempe asyik Mimi Haji Carini nok cincel ayai denok nganggo sing joget nok nita wong sing paling eman dewe nok aam pemuda nganggo pemuda sayang nok inces dewi bener pisan blinyangka watake lumayanan blekena deleng pokong ning dalan ak dedi nok mae nok mila setia nyikep karo kemulung nonggoni laki beli turu-turu esuk cangkeme mampu ninggulu rembel kecupan lulu mabok wadon ayu kula ble cemburu dugal karo nafsu enang entok cempet telu
Dawa rambutnya on gere cingkrang duhur sendale duitnya